Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube keluarga Mas Malam pemirsa. Biar boleh sarapan dhisik aku pemirsa. Memang wae jalan-jalan ben sehat. Cucu nambek Mas Anto. Di Mas Anto arep balik. Iki kan iki wis awan lho pemirsa, tapi mendungnya sangat peteng sekali. Ki arep yo setidaknya engko yo mampir nang merah dhisik. Pokoke siap-siap dhisik lah. Ngono ya pemirsa ya. Alhamdulillah wis kerja neh ben iso nggo bendinane pemirsa, nggo nempur beras yo. Nggo blonjo gula, nggo blonjo lauk pauk ya pemirsa. Tak siap-siap dulu. Masak iku pemirsa. Oh, masak sop. Karo iki masak iki pemirsa mae. Mantep. Panase ra umum iki gedange. Aku pe kontrol kene pemirsa. Sandalku ndi? Oh alah, kita kontrol kebunnya mae. Ada sirikoyo patik pemirsa. Ya no, apa gedang. Nih, iki lomboke mae. Dadi mae iki nek sing lombok iki jarang tuku. Pemirsa, karena duwe. Kita lanjut pemirsa. Iki lomboke wis mateng-mateng pemirsa. Aku yo pernah tukul tapi ditotoli pitik. Pitikku sing ganas ora pitik wong. Pitikku celutak pemirsa. Kamen kudu nguyah-nguyah wetengku. Iki kampungnya Mbak Rini. Iki pisangnya pemirsa. Pisangnya pemirsa ya. Iki bakung bareng ngarit. Iki cuciane mae. Davin main no pemirsa. Loh Pak Emu ngarit yang pundi Pak? Tidak. Apa ya? Apa nih sepatu ya? Davin dolanan no. Panas lho pemirsa. Kok ono panas guys. Tante Deni lagi ngonten. Kucingnya api ya Allah, aja digudak ya Dek. Tak sepil. Iki bakune Mbah Di. Iki warnenge baru. Kadang aku yo rene kadang tuku kerupuk, tuku. Oh iya ya aku ndek kerupuk yo. Mas Anto ya balik. Kadang kalau yo tuku mie, tuku undang nang Mbah Ro pemirsa. Wingi yo. Mbah Ro nganu. Ndelok bocil-bocil do main. Ndelok Davin main pemirsa pinter. Iya sapa jenenge aku lali koncone. Tante Dini Mbak Isma lagi ngonten pesan nguri. Ferry minyak Mbak Rini, telok jabut Mbak Rini nih wong kene ngomongnya minyak wis dudur pemirsa, ono lidah buaya kayak kembang gembong. Alhamdulillah kayak panen iso diterno bakul kembang kayak zamane Mbak Rini arep bodo kayak pemirsa. Aku kadang kalau lagi ya bosok rencana pengen ngono ambek Mas Anto nek gak didangi resik kan ora iso dadi icir-iciran pemirsa. Ngono wis rodok bener-bener ketiga tenanan didangiri terus tuku bibite. Aku yo ono katese
katese anu teng gemerandul iso dijangan menir di oseng pemirsa ngono iki lho ya kelopone Mbak Isma nganti saiki anu isih apa isih wah nggon aku dipangani kumbang kelapa pemirsa wawung basa Jawane iki mah aku alah isih anu tak nang budal merah aku wedi ku apa pemirsa nang Kapuan ae engko mangkah pamitane karo mak engko sedelok kan ya mbek dolan barang sore aku dolan pemirsa iki biasane niki apa Mbak Rini kerja sanang kerja Abid paling main bae sekolah ya iya deh sekolah deh Dapin dolanan wis mulai sekolah balik pemirsa mainnya do nang kono kuwi tak loro aja neratan ngono iya aku gak tumok nando nang ndi mana tuh tak ibar ngarit pemirsa salim karo Mbah Kong sampe karo Mak salim sama Mbah Kong Mak dadah dadah mboten nek lali betul jaket kita lanjut guys balik Mbah gak tuku banyu sisan nggo ngombe aku resen pemirsa rasane kita berangkat guys lu iso liwat pura ya sik minggir sik kita berangkat guys masih terpantau Pasar Merah masih rame. Pasar Kapuan wis tutup pasar cilik. Pasar Kapuan ini sampai Pasar Merah sampai berluhur sik pemirsa. Misal bar metu adoh mampir golek brambang isih ono. Mulai panas, gomgok lambiku panas pemirsa. Aku pamitan mae, Pak wis pamitan Tante Deni, iki aku liwat Getas ae pemirsa. Cepet liwat Getas nek kok stasiun. Pemirsa. Iki melewati Mbak Romo. Terus mulai panas, mau rimbes saya.
bengkel Om Wawan. Om Wawan ambek Mas Denny. Iki hotel Mega, biasanya tunggu cah nyewa anu perpisahan anu acara apa nang hotel iki pemirsa. Penyewaan anu acara-acara tertentu. Hati-hati ya. Dadah. Dadah sih.